Yo, iki kokean gunem tanpa guna dasare dikancani karo Mas Gareng saka Ngesti Pandhawa. Nggih. Yo, Mas Gareng mriki munggah. Iki mau penyuwune Mas apa Mas Ri Kuncoro anu Mas Gareng disuwun kiprah. Oke. Nah. Yo, Mas Gareng kiprahke. Monggo. Yo, ricik-ricik Solo. Nggih, ricik-ricik Solo. Yo. Cirune luar biasa. Upama nimbali Mas Gareng iki kurup ya Gong, heeh. Beksane ya elok, suarane ya lumayan. Nggih. Nggih mboten luar biasa cukupan ngoten. Nggih. Ampun dilem dur-dur kowe tiba ndak lara. Lah niku Mas Gareng. Mula awake dhewe niku kudu mulat. Nggih ta. Yen dionekke naik daun niku malah kudu ngati-ati. Leres. Merga sing jenenge wong naik daun niku kudu kelingan yen bakal ana musim gugur. Bener, tadi semuanya di dunia itu tidak ada yang abadi. Nggih, mula tembunge naik daun sing diunggahi kuwi barang sing ringkih. Nggih, kula ngeten iki, kula rewangi kok ngeten iki nggih abot-abote ngopeni anake wong, Mas. Oh lah nggih, ya garwane kok ya. Rasa tanggung jawab sebagai orang yang meminta anaknya orang. Nggih Mas Gareng. Wah jan dalu niki wis kaya diuja para kadang SBA KSFC. Wah wiwit sore Mas Matius wis wah nyepake gawe pawon dhewe. Wah. Wah nanti kula nu mboten leren ngemil terus. Iya.
saestu iki mung kari kuat-kuatan kok kuat wetenge apa ora. Ngene niki tandane rumah keting pas seduluran antawisipun sedaya penggemar ringgit kalian kru waringgitipun. Leres. Kanca pekrawit lagi sowan gitu. Nggih. Wis dipethukke soto. Nggih. Terus istirahat sedila wis ditimbali karo Pak Jito. Kula jatahe niki wae mboten soto. Apa? Pawon. Sing wernane ireng ngangge kluwak rawon. Lah kuwi masake ra ya ning pawon. Lah iya. Wawawan kok terus lagi istirahat dela timbali karo Pak Jito. Wah, niki wis disawisi apa Mas sayur asem olodeh cumi-cumi. Wah, mangan cumi-cumi dasare cuma-cuma. Wah, iya. Mangane nek ra bayar iki masakku enak le. Wes pokoke ya. Wis rampung makan siang leren sedela digoleki karo budar. Napa? Wah, apa dawe ning daleme cepaki durenmu saking. Waduh, jan nganti mele-mele ae. Kula teko dok niku pun gusis. Sing ngono iki karo yoga pating glundung niku. Mangejak jago ngasihin mambu-mambu duren lho wong. Lah ning kula remen. Ini tandanya nggih kala wangsul rumah ketipun. Nggih. Namanya tali silaturahmi bisa disambung dengan sarana apapun. Leres. Karena silaturahmi harus tersambung karena orang yang memutus tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Nggih. Aja ta ngenggoni. Nggih ta? Aja ta manggon ning swarga mambuhe ora. Mambuhe ora wis. Wah. Ning nek dalu niki wis alhamdulillah awake dhewe melu ketumrapan berkahe Masjid Baitur Rahman. Amin. Iya Mas. Mula kula rada beban mergo dipampu masjid niku wiwit saking kutha Pecodotan niku pun mikir kula. Wis iki marang-maring ngelu neh ta. Kula niku golek bahan dike pentas mriki niku mulai kutha Pecodotan niku Pekalongan. Alah kalon karo codot lha ya padha itu. Wajan kok gawe kisruh. Aku ki angger wareg ngene iki metu kabeh gledek. Wah marai judeg ya. Iki apa Mas? Karo karepe Pak Jito. Nggih. Pak Ragil, Mas Ragil. Ini disambungkan antara agama dan budaya. Nggih. Karena dulu riwayat syiar agama itu oleh wali-wali juga melalui budaya. Betul. Aku ya isih kelingan rikala semono diajari bapak, le syiar kuwi sing alus ora ngenani siji lan sijine. Nggih. Kula kae tembang kae nganggone kaya apa ya? Kaya santi suaran. Santi suaran. Nah, nek santi suarane kendhange bem sing mulat. Nah, kuwi sing urip kuwi kendhange bem kok ya ora dibemi kok. Kendhange bem sing urip, sing nutuk kendhang sing mati. Iya, anger padu karo wedok ngono kuwi. Nah, saya sepira aja. Jer video callan wae. Kuwi akeh dadi yange kuwi. Keduren lagi. Aja. Gajine suaramu wae. Aja sing kuwi disilir bali. Aja nyembah kayu watu nyembah karo suci. Kayu watu iku papane brahala. Setan priprayangan nonton ring rokok jahanam ya bawa pangeran kang peparing nugroho Gusti kapoyo pangeran kawoso paring sandang paring sampeyan nembang nganggo iringan ora pati cetha ukarane mang baleni ijoan. Aja nyembah kayu watu. Nggih. Nembah
kang maha suci. Amarga kayu watu iku papaning brahala. Setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nggih. Mula nyembah Pangeran kang peparing Nugroho. Duh Gusti ingkang mulya Pangeran Maha Kawasa, paring sandang pariboga nuntun marang swarga luka. Amin. Nggih, cekake ngoten. Nggih. Jadi niki siar dengan lambaran budaya supaya masuknya lebih tepat dan lebih enak. Leres secara tidak terasa Mas Gareng. Nggih. Sing kepareng mirsani niku diapit antarane agama karo budaya. Leres. Nggih to? Leres. Kelire mapan ning kene, musala mapan ten mriko, sing mirsani ning tengah-tengahe. Nah, tegese kudu seimbang. Seimbang. Nggih. Jadi balance, tidak boleh saling mengalahkan, tidak boleh merasa unggul. Semuanya berjalan sejajar demi kebaikan kehidupan di dunia ini. Betul. Leres sangat. Sing kula senengi ngeten iki lho. Nek kula ki imbang-imbangan karo panjenengan iki kaya pingpong iki penak. Nah iya. Aku iki getingku melu kowe ngono. Lah ngapa ta, Mas? Ngerti aku ki wis umur, krungu kaget sithik iki getap. Aku ya ben panjang umur. Sik aku muni umur kok ya goyo-goyo. Sajake kowe iki kepengin aku ndak. Boten. Ora iki tetep iki gandeng iki maine ning ngarep masjid tak toke. Apa? Aku mbok umur iki aku ngerti jurusamu ning mati ya aku ngerti. Lah piye ta? Perlu kamu ketahui, jangan ketawa, jangan gembira. Kalau kamu mengetahui arti mati, kamu juga harus siap. Apakah arti dari mati, Mas Gareng? Hurufnya apa? M-A-T-I. M, manusia semua mengalaminya. Betul. Ora. Nggih. A, iki akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. kok rahasia ilahi ya. Ya. Terus T. T, nah iki sing penting diruwake cah nom-nom dimo ya kok sing iki. T, tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Diruwake nom waras ini ngerti iki teksek akeh. Bluluk sing tiba ya akeh. Akeh, hati-hati. Terus I. Inilah rahasia ilahi. Nggih. Mula najan kowe isih nom, sregep ana ibadahmu sewaktu-waktu kowe iso ditimbali. Leres padang rembulan rambulane tanggal-tanggal siji. Mas Gareng Yen pengen urip lumayan, sregep ana anggon bunga. selawatan. Aku weton salah pondok. Gamelane lirih we, gen nukarane cedhak. Yen perlu gamelane baleke. Ya aja ya. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal loro. Yen pengen urip lumayan, sregep ngaji ben ora bodoh.
meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng yen dadi sinden salate ora leren sinden asmane Mbak Rizki tahun depan arep munggah haji amin yen dadi dalang tasan sregep anggone sembahyang dalang asmane Mas Harso salate wis genep 5 yen dadi yoga salate blas ora ana terus apa meneh sing tukang sendang ora tau salat seneng wedok salat Allah syukur ra kendangi awang pengendangi kapten semono kae kok justru aku nyerang sing ngendangi pengendali Rama ana selawatan Rama ning kaya mudhun gunung ngene lha piye to saged kuwi anggit kok sanggit ya kuwi ya wong nesu karo itu apa rumangsane dupake nyekel kendang gawe kaki wong tuwa alah ambekan sik to ambekan sik aku ngene iki sok ambekan sok metu kene lho lagi metu sela-selane wadidan wadidan kok ning rai ora maksude yo ngono wah sedekane warna-warna iku kanca-kanca niku mung gugah semangate panjenengan wis ben umur tuwa ning semangate aja kalah karo jangan terus terang dimanapun kapanpun selama apapun masih diringi gamelan tak trek kowe waduh dede elak tenan tak trek kowe iya tak trek kok malah sing mati ngono iya trek wong putih wis iki piye ingsun maksude ingsun pribadi rung tak tembangke dalang sinden yoga dagelan oh arep di nggo parikan iya no oh nggih kaya pantun iki mau repote yang dadi sinden nganti kok ta iya heeh salate aja nganti leren bener sinden asmane Mbak Rizki tahun ngarep munggah haji berarti bojone aman amin kok amin aman ora jajakke ya iki ingsun oh saiki dagelan oke monggo wong pancen kabeh niku ya kudu urut ta ya no wong ade iki lak krung to nggih no ana dalang ana sinden ana pengrawit ana dagelan kudu adil aku takon piye kowe iki lak miwiti wayang kok mulai bakdo pertama to. Nanti saiki apa ora kesel omong terus. Ono kene lagi lembah ngomong. Iki ya wis tak meneng. Bate kakean mangan duren ora disalurke yo ngene iki. Esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Repote dadi dagang. Alhamdulillah. Kok sike?
Wis urut no. Dalang yoga dagelan no. Masa lagi salah rek. Suwo. Wow, ya sono. Demit. Sapa jenenge? Nggih. Nggih. Lagi salah rek. Le, yo ganet to le. Ado omah lho le. Ya. Kok tak jajak. Oke. Oh, ning ora mulih ya bablas ya. Yo jajan dhewe. Anger jajake sing kira-kira sesuk ra pedhok. Repote dadi dagelan. Tutukan. Piye ta? Mau nutuk suwo iki blas. Oh iya. Agi iki mbok yo rada mesake ta. Ayo. Repote dadi dagelan. Ayo. Tansah sungkem mring pamer. Wis kene. Nek aku ngerti, kowe karo aku ki pancen desimen. Sentimen. Alah tibane senti iki desi. Ora metermen wae sing rada dawa sisaan. Wis ben aku kene wis ngene. Ambake dhewe iki sak grup ora mbok tabui ora masalah. Oke. Ora mbok tabui ora mbok iringi ora masalah. Sijine cepake. Waduh. Aku iringi aku sidi kok kulino karaoke kok. Wah, seneng. Wong kok senengane sidi. Heeh. Aku senenge Sony kok. Ada tergod. Wis meneng. Wis meneng. Repote dadi dagelan tansah sungkem mring pamer. Astagfirullah. Wis, dagelane wis sungkem pangeran ya wis. Aku ngerti kowe jane ora seneng kumpul aku. Lah ning apa ta? Kowe senengane kumpul karo gareng moji-moji. Kowe dipeh gareng pirang-pirang aku mbok singkirke. Ora. Aku le sing dikibrat aku. Iki malah mbok-mbokane gareng malah mbok. Oh alah. Salah, mbok hati-hati ya. Oh, nesu bebas. Wis ora usah nesu. Ora nesu ngopo? Kopi kuntel. Ya. Kopi tak jejerke tilas mangkok bakso. Nggih. Pikirku lah yen mbakmu ning mangkok bakso lah kok kleru ning kopine. Terus lagi dadi ngeres ning kangen. Ora apa-apa, ngisah-isah kaya nganggo awu. Awu ning mosok cangkem diawu. Yo Mbak Rizky rene sik Mbak Rizky. Ah iki Towerwati. Oh aduh, kok Towerwati. Oh dhuwure ra ono kok. Ayo mriki Mbak Rizky. Mangga-mangga. Ya Mbak Rizky. Katuran mriki enggal nyanyi. Penantone pun antosi. Ya Mbak Rizky. Enggal mriki ya Mbak. Tonton karo sedulur Mbak Romo kene. Siapa dah? Baik. Wah, ladalah Mas Dwi to. Dedede. Janyange Taman Lawang. Kok Taman Lawang? Taman Lawang kono. Wah, kulino ya ngono kuwi. Binyek dulu aku saiki penyalur kok. Oh. Rizky dalem. Ora asline omahmu iki penering endi? Nggih mboten kula beta to. Maksude pripun? Maksude sik to. Mangsamu keong ora dibuka. Sik to sing Maksude iki bener ki alamatmu lahirmu ki ning ndi? alamat sah to KTP. Alamat sah KTP. Ayo nopo ana to KTP ora sah. Purwodadi Pakde. Purwodadi ki lak jembar to. Wong cara sing mirsani asal saka Purwodadi. Oh nggih. Purwodadimu ndi? Purwodadi kula Monggot Geyer. Lah nika enten sing ngajeng bapake. Sangga nggih, Pak. Oh monggo nggih. Geyer. Oh, alah Geyer. Ngendi? Ngendi, Pakde? Wah. Ngono dadak takon. Glelek ya. Yo pikirku sok akrab ngene iki lah apik to. Ning kene menandakan bahwasanya Purwodadi pancen kutha sing kebak marang seniwan lan seniwati.
Leres muncul niki ana sing ngersake anu Mbak Langgam Putra Nusantara. Ya. Ya diaturke sik. Nggih. Dibawani uran-uran, ayo sampean ura-ura dhewe. Nah. Napa nggih, Bos? Anakku sing bagus dhewe. Ngono kae lho. Besok pinter sekolahe. Lah niki enten Pak De Gareng niku. Oh iya Mas Gareng. Oh le. Pak De jenengan purun uran-uran mboten? mah Mbok gelem to. iki apa judule Putra Nuswantara ki. anakku cewek kabeh Ya putri to. ora iso judule putra kok anakku Oh wis ora sawe. ora ana apalane putri Wis men buka celuk we. Ya. Ya Pak, buka celuk. Nanonen no. nane Ya. nane Lho ngawur to, ngawur. Kudu duduke barang kok didok-dokke. apa terus ngene iki tak tokke kok Ya. Ya Pak. Badminton digo wayangan penak ya Mas Gareng. Iki omong apa kok? Pak. Oh, dibela pengen badminton to? Nggih no. Sesuk tak tiru nggonku. Waduh. Aku ki apa-apa tak tandani tetep wakil ketua takmir RT. Wah. Oh, duduk kubur tak lakoni kok. Iya, niku ya ibadah kok. Lah lho. Lah nggih sampeyan dadi wakil ketua tambir kuwi takmir. Takmir tambir. Oh iya. Ya, Mbak. Bapakmu ngayahi Matur sembah nuwun Mbak Rizky Ainanda Utami. Lah,
Lenggase engko tak suwuni jumeneng meneh. Giliran. Sakmenika ana Mas Gareng kula tak nyuwun berkahipun. Kula nyuwun berkahipun dhateng Bu Sri Lestari. Punden kula Sri iki pangan, Lestari iki awet. Nggih. Awet dipangan. Kok awet dipangan? Suarane sing awet dipangan dirungokke. Nggih, sih anu kena nyambut gawe ngoten. Nggih, anu Bu Sri Lestari. Nggih, ning gen lenggah mawon. Nggih, kula mboten ngangkon berdiri sama tinggi kok. Nggih. Menika kula nyuwun dipun berkahi ular kambang, Bu. Ular kambang. Heeh. Menika ngatur sedulur Bayu Haji saking Mas Servo SBA Bali. Oke. Ono penggemarmu saka Bali bareng. Nggih, heeh. Leak kuwi. Yo ora terus leak. Kok menawa seniman penari leak. Oh nggih, Salam kagem Mas Servo wonten Bali. Saya nek dolan ning Bali kabari kono. Heeh. Mangga Bu. Wah, nitik tindingane kok pelok iki. Nggih, Bu. Tersake pelok nggih. Nggih. Ya pelok. Pelok kok pelok. Sing geder gawani ya saya ngerti sasmita. Nggih. Saya pengendar kuwi pokoke tanggap kok. Arti kedhepe wis noleh. Ulate padang mau metu kopi cekek demit. Mangga Bu. Ayo, mangga Bu. Jarwo Mas Gareng. Ngene yo, ngrungokke swantene Bu Sri Lestari. Mangga Bu. Kok ngrungokke kok ngandhet wong. Lengan kosong sae yo ibu-ibu kula susu sawai jembar paringe lemu-lemu yo luar biasa. Pripun ta? Beliau tuh dari RRI Jakarta. Leres. Nggih. Butari B. Aja ono ABCD. Butari B. Wah, lah yo pegawai RRI Jakarta kok. Monggo, Bu. Oh
monjo. Mangke tenan aku suarane. Saestu. Matur nuwun lho Ibu. Matur nuwun nggih Bu panjenengan sampun berkahi dhateng niki para adik-adik kaliyan para putra-putra pesinden karepen iso kanggo sinau ya Mas Gareng. Nggih. Sing sami. Nggih, sing penting seniman kuwi awete. Oh nggih. Ora iki ana sing ngersake dadi ati. Menika ngatur Bapak Naslim, matur nuwun saking penggemar wayang Marakas Pondok Ungu. Oh nggih. Oke. Yo, buka celuk. Yo Mbak Dita. Monggo. Yo. Matur sembah nuwun wis diaturke Mbak Dita Intanati dadi ati. Iki jan bocah ado dhewe lho. Lah piye ta? Asale Banyuwangi tekan jan kene iki lak paling adoh. Iya. Heeh. Yo genti. Nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatine isih. Ayo kene Nduk. Nah, monggo mriki. Yo jane sinden kok Dursasana rek. Nek ngombe ra ya ditutupi kok ya. Arep nembang kok nenggak. Kakak kene. Nyuwun pangkur Semarangan. Lah iki. Saking Mas Soleh Galih Kleben Kaliwungu Semarang. Waduh. Wonten wajibipun Rp100.000 kangge Mas Gareng. Wah. Alhamdulillah. Gareng wayang kulit oke. Nah, itu jatah. Cekose. Kose to. Yen sing entuk wayang kulit iki terus arep digopo. Nek wayang wong lah iso digo jajan, mengko ning res area apa piye? Wayang kulit entuk duit. Aku wis jan melu banyu wis rakal untuk saweran. Aku mending melu Pak anu Suroto.
Nyah. Ndak gelo atine. Ngurus 100 malah dadi mungsuh. Haram gogrok kowe. Nyah Kak, iki jatahmu. Iki sing nembang anu kok. Sing nembang kowe kok ya. Nggih, matur nuwun. Makasih. Ora masalah. Aku terima. Ning Mingkar mingku Rekara. Yo, kaya ngapa ngematke katiasane Ika. Ayo Mas Gareng. Moh. Loh, kok nesu iki ngapa? Sing entuk kata aku ora entuk. jenengan kersa niki ta de dhuwit. Lho ya gelem lho mungsa lumrah kok ora gelem ngopo? Ya wis nek gelem. Wah, tuwe to. Baskom kowe. Napa ta? Wah, cocok karo bosmu kowe. Gelem. Wes ngono melu terus. Aku sesuk ra melu. Nyapa? Lah nek ora melu. Lah ora bocah. Iya ya, ngono kok langsa ya. Lah witekno nganggur kok. Yo Kak. Sesuk aku ngeroki Pak Anom. Mingkar mingku ring ya kaya ngapa katiasane Nyai Butel ya. Mingkar mingku rengu kara Jamotan kena kiwira ya Ika. paribasane bathok bolu Isi telek. Isi madu. Lah madu ra diombe mambu kaya telek kok. Oh iya. Yo, oke Kak. Nano. akarono karenan marati siwi Yo, bisa diganggu. Iki nggon gawat iki. Yo Kak. Jegok. Dehem. Oh, dehem to. Yo. Selamat. Ayo. Ayo terus, kurang sithik. Ayo. Sithik meneh. Alhamdulillah. Apa? Lahir Anu kok lain. kuning. Bapak. Karo nyentor wong bocah kok kuning. Nah, wis monjo iki. Nggih, Abi, wonten permintaan. Apa? Ninggal katresnan. Iya, kok bar iki diaturke. Saking Pak Tejanoto. Heeh. Kali Pak Taryono. Heeh. Terus kali Pak Agus. Iya. Sing njaluk sapa? Oh, Pak Taryono. iya tutake. Ditake sik. Sinuba sinung karta Mregretarep. Mregretarta Nene. pakartining ilmu nano kang tumrap ning tanah. Wah, jan kaya londo kowe. Kowe bar cengkokmu kaya pedhong. Iki sing jenenge cengkok serius. Kok serius. Yo, oke. Jawa Nano. agama ageming aji. Wah. Aja diplerai, mangga. Yuk.
yo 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 tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal Amerika dan timuran kaya sing eling dua kali iku budaya Alhamdulillah sampun dipunaturaken Pangkur Semarang. Jawah aja dipleroki. Nggih. Yo iki ngaturke penyuwunan ana sing ngersake ninggal katresnan kalian podang kuning. Saking komunitas wayang Nusantara. Oke. Nggih. Menika wonten wajibipun Rp300.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wong jenenge 300. Alhamdulillah. Rp300.000. Ya Mas Gareng. Alhamdulillah. Jamu Pak Deng. Ya ya. Alhamdulillah. Wis pancen rezekine. Pancen wis ora rezekine. bakal mlayu. Ora bakal nandi ning ndi. Kula aja meri kowe Pak Deng. Iki oleh luweh ngono kok. Yo diaturke sik lagon ninggal katresnan. Nggih. Nika saking komunitas wayang Nusantara. Nggih. Saweran Rp300.000. Nggih. Kanggo Mbak Retno 50.000, Mbak Gia 50, Eka 50. Pokoknya didum pesinden 6. Mbak Rizky 50, Mbak Dita 50, Ibu 50. Ya. Wong permintaan kudu disampaikan, kudu diaturkan. Iki mau ngamanah kok. Nggih. Mas Gareng didum Mas ibu-ibu ben ora anu. Aku sik Pak De, aku sik. Engko dasarono rene. Aku sik. Enak karo rono. Heeh, nggih. Ya didum jenenge amanah ya kudu. Amanah nggih. Oh iya no. Aku ki jane Gareng po kasir. Piye ta? Nah, kene iki. Bu, kula angsal mandat saking Dik Bayu. Katuran nika 50.000. Tali ase, nah didum adil kabeh. Kake tumbas kuaci. Iya, kaile. Ya. Ora ikhlas. Ora ikhlas sakarmu to sing gedhe aku geger kok ta. Nggih, nggih. Ora kok nesu ta, ya. Weh ya jaluk. Ora kok njaluk, kuwi dijatah kok kuwi kok. Lah main sedang ya butuh. Wong kuwi jenenge tali asih kok ya kudu ditampa. Sih, tak kei 50.000 lawange aja dikunci. Allah. Arep apa? Ya lawange dikunci apa sebab omah. Oh ya. Retno. Gele-gele. Oh, berbudi bawol. Iki sing jenenge Sutresno iki ora banci-banciladan koyo awakmu kuwi. Apa rumangsane ngatasi iki wong jenenge lah wis. Iki piyai sampeyan iki nyawang aku koyo nyawang kotak masjid ngerti ra? Ekor 50 ya apa? Jane luwih gampang nek ora sandadak dandan garing tak kei cara. Apa? Kuwi sak jam itu sak yuta. Tenane. Tenan. Ngopo kuwi? Anggo tekan dalem ya ta, golek meja, sampeyan sare ning dhuwur meja, tutupi jarik. Ngarepe kei baskom. Wah. Kowe sak jam ora nek sak yuta luwih pisan. Iki indikasi yang jelas. Bahwasanya kamu mau mengajak Gareng moji-moji. Wes, ora apa-apa. Iki engko rasa nganggo turu ning Pak Allah kaya karo.
Sewu nggih Mas. Sewu nggih Mas. Iki gara-gara Bayu niku akeh wong sing welas asih lawan aku. Ikhlas, pun ikhlas. Kula entuk duit ikhlas. Mriko sing entuk duit ikhlas. Wes kene kumpulke kabeh. Walah, ger. Yo wong adoh wae yo. Ah, wis bablas kena tekan ngendi. Alah para Jawa tegak niku. Kristianto Karangdawa wae kekeki lho. Kowe sing tunggal rombongan blas ra kekeki. Yo, oh, pokoke Deh. Jatisari. Oh, Kyai Jatisari. Pokoke aku bengi iki dadi mandore kene. Oh, bolak-balik. Pokoke anggere tak rek kene iki rumangsa matur nggih Mas. Nom dhewe akeh dhewe. Kene Pak De. Pak De kene Pak De. Aku nampani saweran sesuk iso mulih Semarang lho iki. Kene Pak De. Kene. Oh, kok le. Kene Pak De. Oh, sapa? Wes, Ya tekan ngendi sidane gak mau. Kene. wes. Bengi iki aku ora melu Bayu, melu penonton. Ya. Oke. Bar 50 5.000. 50 nek dikurangi 5.000 ya ora gelem 50 lho. Matur nuwun. Wah. Ajang pinten mawon matur nuwun. Nah, iya. Sing penting Ikhlas. Yo diaturke tinggal kantor piye. Sing kene urung. Aja kuwi mudin kok. Aku Kuwi mudin kakak SBA kok. Iku saya skandal. Wah, wis ketuane KSFC sido kena ya. Kon, Keke. Lah kok sampean maju. Nesunan. Mau wis nesu terus. Wong wis seneng-seneng kok muring-muring nek ngapa kuwi? Lah mosok tuasa tapani kono Keke. Ya wis ben ya. Wala bojeng lho Mas. Bojeng. Mas, hukume haram, metu kok kantong kok mlebu meneh. Yo, tinggal kantor senan yo diaturke. Maka, yo. Aku dipendel lagi sidat-sidatmu. Pak De Gareng. Gleleng men ya. Aku seneng karo kowe, aku kancamu lho. Kowe seneng karo aku? Awakmu kok bagus. Ya, mangan kowe. Wong kok le. Ora. Iki amanah. Amanah. Ngono lho. Wis, Awake dhewe balik bareng ya Pak De. bareng kowe ning Medan aku luweh kok. Ora tak pijeti, bareng iki pijeti ya Pak De. Ora dicak ning Medan, ora masalah. Yo diaturke sik lagune. Ya Kak. Yo. Yo.
Saiki ngopo kok? Iya. Mbak Gia rene, Mbak Gia ngancani Mbak Gia rene, ngene. Coba joget iki kaya Mbak Gia iki lho. Ah joget kok Mbak Gia apik kok. Oh sik to didelok sik, Ayo Mbak Gia rene. Ayo. Ayo. Ayo Kak. Ayo Kak. Tak suwun rino lan Ngapa? Ora ketang sak deran ya 50.000. Ya ngono. Wong ngono. Ora ketang sak jeglengan ngono. Dek, ya. Dek. Ya. Nganti rambut delok bacok. Sini ning arep geya lho iki. Ya wis. Wis kok. 50.000 iki ngono tok kuwi. Jare ora ketang sak deran. Sing digugui apane to jane? Lah kuwi 50.000 kan dipijeti barang. Wong edan. Maksudnya dia joget kendangi ora dandan. Karung joget karepe terus der ngono. Ndang pawan prau. Mendangi sithik kok. Neh. Ya. Ti, mau tak joli. Apa kuwi? Mau, yo tak joli. Piye? Oh, 5.000 Dek. Ya. Aduh, jajan gea duitku kelong. Walah gayane nek. Ya. Aku wis sesuk ganti pengendang ya. Piye to? Sesuk ganti pengendang. Lah kok ganti ki ngapa? Ora sakit, wong aku ra melu kok. Ya. Wong ya Asli wis aku ora mbok kendangi ra paten. yo, ompak. Nek la. Yo Mbak Gia. Apa orang beneran iki piye to jane? Sing ngendang kuwi. Heeh. Titele TLK. Apa kuwi? Telek. Tak baleske ndak, tak baleske ra trimo kancamu. Panjenengan yo LC, Pak De. Apa? Lenco. Aku main karo wingi nak dulu to. LC ki ora sene karo ngene. Ya Pak Gia, lanjut. Ayo. Tak suwun
Gayane lho. Dadi godhong mau nyuwek, dadi banyu mau sewok. Mau nyawuk. Lah iya kuwi. Aku ki rumangsaku lah ning mburi. Dhewe ra ketok. Ora krasa jebul ning skrin iki gedhe banget. Dhewe jalan foto. Rekake delik aku ono TV-ne gedene. Coba giatake. Tak suwun wah, jebule iki jenengmu ki Nanda TJS. Apa kuwi? Tajir. Oh kok nesu ya. Ka aja lungguh sikno. Bareno kene. Mbak ana sing ngersake podang kuning, ayo diaturke. Nggih. Podang kuning. Ayo dibawani sik, Mbak. Ayo. Nadyan wujude mong peksi. Ayo. Monggo kaya ngapa dimatke. Monggo Pak Ragil menika kepareng mirengaken. Pak Ragil, legane iki Pak Ragil. Mriko, Mas. Wah, Pak Ragil, dadi ora mat, ora melu nyawer ya, Mari. Allah. Kok masa Lho ning wis diparingi werna-werna karo Pak Ragil kok. iya, Mbak. Nadyan wujud temong peksi Nano malah kayak film horor ngene. Ngono. Retno iki barang wis duwe kataku sia-sia. Mboten. Yen topo. ora kuwi pemersatu bangsa lah. Kok pemersatu. Yo. Lanjut. Padha Wonogirine sia-sia. Alus manis merak ati. Ya karo Retno wis dulur. Tunggal banyu araku. Allah, oh iya. Ngadirojo ki Ramaka kepethuk ning Gajah Mungkur. Lah tunggal banyu adus. Iya, guys. Menano. Golek isi podang senar Ngapa, Mas? Wayang kulit mau copet wedok. Tapi ya ta. Oh, sene pas aku merempoke kene padha meremke aku. Nek kene diudut. Didot pira? Slametane wong mati didudut. Amin. Ora. Slametane wong mati. Maksudku ki. tak ben ora mubru. Aku alung kelangan kanca timbangane kelangan. Ya. Tak gawake sene. Mo, aku ngene wis dipendhelngi mangun. Mun, Iya, Mbak. Mantap gua jajain. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo
mangga ya esok awan ning omah ora krasa lalu lale uyuran anggoleki mangga mina Mas Anggit ya Iki isih ana telu tak dadekke siji nggih Mas. Ajenge ringkas. Nggih, niki ngersake aja lamis. Saking komunitas penggemar. Oh. Penggemar apa ki penggemar? Wayang. Wayang nggih. Iki nulis ratake cetha dari Tambun Utara. Teman Pak Taslim. Oh nggih. Saking Bapak Yanto Sembi Boyolali. Nggih. Kalau Pak Adi Suwadinotok. Nggih, yo. Diaturke aja lamis. Monggo. Yo. Monggo, ayo. Sinten? Kur. Oh, kur lagi. Ana obrak iki apa? Sapa? Ya wis ben ngadeg ning kono. Ya ngene wis. Aja lunga. Monggo ayo diaturke, Cak. Monggo ayo. Ya.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken Mas Gareng. Ya mesti kathah lepat nyuwun bunging samudra pangaksami. Nyatanipun boten wonten ingkang sampurna ing alam donya menika. Nggih, bakenipun nderek ndedonga umadekipun Masjid Baitur Rahman sageta dados sarana manunggaling para warga Gung ingkang kemareng lenggah wonten Limus Pratama Regensi. Amin. Khususipun Cilengsi Bogor umumipun. Amin, amin. Iki sarana ngibadah nganggo bab-bab sing kabecikan. Kula ayo direjake, dingrembakake nggih Mas Gareng. Nggih, Mas. Ayo Mas Gareng arep dawuh apa? Nggih, boten langkung mugi menika istilahipun dipun makmuraken masjid menika. Murakabi tumraping bebrahan agung wonten tlatah mriki. Amin. Nggih, nyuwun pangestu kula wangsul rumiyin Mas. Oh iya monggo sajake kaya enting ya.